ini dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah mau pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapake gagah. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ngambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para